Garwanipun Kakang Yayi Surtikan. Tetembungan garwa mono sigarane nyawa. Nyatane ora kleru. Pun Kakang kelingan duk nalika pun Kakang lan Siadi dhaup agung ana ing Praja Mandaraka. Pun Kakang lan Siadi ngadani upacara panggih ana ing kono. Pun Kakang lan Siadi padha alang-alangan ganteng. Pun Kakang masih kelingan duk nalika semana pambyawarane kuwi kandha
yen to gantal kang binalang ngono amung minangka sandi lamun wong bojoan iku pindhane kaya suruh nadyan beda lumak lan kurpe nanging lamun ginigit padha rasane nyatane iku dumadi ana uripipun kakang nadyan pun kakang ora nate kandha lan crita nanging Gineo Siadi bisa ngungak marang jagatipun kakang Yai ati kula kaliyan ati paduka menika sampun nyawi menapa ingkang paduka saken kula inggih raosaken kakang janjane kang ndak rasa iki ora magepokan klawan Siadi lan pun kakang awit kang ndak rasa iki perkara negara awit apa ya ing kalungguhan dina samengko para Pandhawa iku wis luar anggone anglakoni pasetran wana prasta sasuwene 12 taun lan sesingitan sasuwene sawarsa ya janjane kang dadi gorek lan ruwet rentenging penggalipun kakang pun kakang iki ngrasa bubar mentas perkara iki bakal ana perkara kang luwih gedhe tumempuh tumrapih Kurawa lan Pandhawa ya inggih sampun sakmestinipun bilih Pandhawa menika saged nglampahi paukuman menika inggih awet Pandhawa menika tansah nyaketaken diri wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya jejeg tatang anggenipun lampahi paukuman menika tansah pinayungan Gusti ingkang maha agung kakang pramila sampun sisahipun penggal samangke menawi badan paduka menika kurung kados punika kakang ya iso dikanthi janjane kudune wong lanang kuwi ora dikeparengake nggawa gawean yoga bali menyang omah ora kepareng nanging nyatane Siadi mono dadi tetimbangane uripku apa kang ndak sandang mestine jeneng sira uga bakal nyandang Yayi ndak kira perkara antarane Pandhawa lan Kurawa wis ora susah padha dirembuk ana ing awangga iki malah dadi perkara kang bakal den luwani marang para nayakaning praja ya ngene ya esuk mau pun kakang nampa sedhang saka Yayi Prabu Duryudana ing Ngastina kang surasane lamun ari kalungguhan iki bakal den anakake para patan agung kang mula saka kuya
pun kakang malah keporo njaluk pamit. Pun kakang bakal nubuni lawuh pangandikane Yayi Duryudana ya. Nyokyo malik naryo ndak jaluk panjurung pandungamu awit samengko ngulon paraku muga adoh ing sesiku yo ya. Miwah ingkang para sepuh kalih
salu dinulu marang para nayaka praja mudune para kawula jeneng sira ngono minangka Narendra lakon jeneng sira mung tebak-tebak dodo atampel entis aja gawe kodenging para sepuh kang wis prapta nanging lamun yang mas padhake saka tepunging lingga legering wadono meracik nani lamun ana bab kang tansah jubel rasam yen topone yang antuk mangerteni opo sapape maturo lawan Korea kok menawa ing samengko pune yang bisa ngenteng-entengi rasam ya cepet raos kula ya apa-apa Pandowo sampun luar saking pangandan ya rawuh salangke Pandowo badhe nyuwun wangsipune Drapasta wonten araos kula badhe kula ulungaken napa mboten kawula kula badhe nyuwun tetimbangan sampeyan sadaya wonten timbalan ingkang ada inggih anak Prabu paman kita kok kados pundi salah lepat nyun samudra pangaksa buk menawi mengki atur kula menawi miturut pamanggih kula nggih anak babagan Pandhawa ingkang sampun luwar saking paukuman paduka boten sisah wasumelang awit kula pitaya menawi Pandhawa menika boten badhe nyuwun ananipun negari Indraprastha kathah nanging bilih badhe menika kula pasrah sopan nanging nyebut kadang paduka menika kathah para Kurawa menika wonten cacah 700 kula aturi menggalih malih mangkipun terus kawan yang resik resmu Putu Prabu Paduka minangka sesepuh wonten ing Praja Ngastina pramila kula nyuwun tetimbangan ngandika ya menapa ingkang kula tindakaken sarengke sabda Pandhita Ratu Tan Kenawulawali Duk semono pune yang minangka dadi seksi lan pune yang ngono keprungu dhewe apa kang jeneng sira aturake marang kadang-kadang Pandhawa lamun para Pandhawa ngono wis pundhak nggone nglakoni paukuman nang sira hati-hati
bakal masrahake Indra Prasta lan saksigar semangka Praja Ngastina. Mula kang sapa jeneng sira ger Putu Prabu kudu nggoni apa kang dadi pangandikamu. Jeneng sira kudu masrahake minangka netepi janjimu ger. Netepi janji kula nalika santen ya. Mangkono iki Romo Prabu saya Timbalan ingat tau ger anak Prabu. Patuko minangka sering yang sepuh kula. Pramila kula nyuwun pertimbangan patuko. Jadi ger anak Prabu namung saderengipun nyuwun gunging pangaksawi. Bobile aturipun ingkang bapa kirang meranani penggalih patuko. Nggih, wonten kados prewanaka apa Atur kula menika boten enten kalian pangandikanipun sabda winedaripun Bapa Panembahan Bisma. Namung menawi to miturut kula kanthi dasar hakipun Negari Ngastina Indra Prasta sapetahipun nika wonten tanganipun para Kadang Pandhawa. Pramila nggih kula aturi kanthi legawa ing penggalih pening ing pangkal pramila Kraton Hastina kalah Indra Prasta sapetahipun paduka pasrahaken Kadang Pandhawa. Paduka kedah nglenggono kedah sabar menika badhe dados kinasipun Gusti, kedah ikhlas. Paduka kedah ngalah niku dhuwur wekasane. Mekaten nggih menawi miturut ingkang bapa namung nyuwun pangapunten nggih. nggih Romo Prabu saya pengolongan ragu kuing anupun terkasihnya pun patuko sampun bareng Ramayuki Opo Torno Roswala kemyor manyar Allah wonten jauh ngerana Prabu menawi posake patuko kantos pundi leres ingkang sampun dipun dawuhaken pun Resi Bisma minangka jejering satriya boten parengaken ngendika sakarepe dhewe. Paduka sekali sampun paring dawuh menawi sampun luar saking kaukuman para Pandhawa Indra Prasta badhe paduka paringaken. Napa malih Pandhawa menika tasih kadang paduka kiambak ngerana Prabu. Sampun dipun ulungaken kemawon Indra Prasta. Pun bapa miris, pun bapa atinipun bapa nika mboten lila menawi Pandhawa lawan paduka dadosaken dredah. Wah, ger anak Prabu. Kados menapa kemawon Pandhawa menika tasih kadang paduka kiambak. Sampun. Indra Prasta dipun ulungaken kemawon pun pados ayeme urip yer. Ampun. Satraya para sepuh wonten ing Praja Ngastina sampun paring Ramayuki pilih kula kedah mangislaken Indra Prasta. Nggih kasnyatanipun nalika semono kula sampun prasopo nalika sanangke
para kadang Pandhawa sampun keluar saking Panandang. Menawi badhe nyuwun wangsul ing Brawasta, badhe kula wulungaken. Yayi Prabu Duryudana nadyan to boten kapiji keparenga rakanto badhe sumelato ya. Wedok kakang benar badhe ngalungku. Kula ngaturaken lepat menawi to kula boten amiji paduka. Nuwun inggih boten dados daya pangapa ya. Nalendra salumahing jagat menika sedaya kepengin hanya Prawati hambau denda bebasan saged angemperana jagat menika. Mila menawi to Yayi Prabu Duryudana menika kepengin hanggelar jajan paribasanipun sewu cara saged tinempuh menika boten lepat. Boten lepat. Duk nalika semanten nalika Pandhawa sesukan gadu kalian paduka ingkang nyorokaken praja menika inggih para Pandhawa pribadi. Nggih, leres. Malah kepara samenika sampun 13 warsa tumapak Praja Ngamarta gotang paribasanipun nanging sinten to ingkang sampun hanggula wengkak praja anata para kawula inggih paduka. Boten sekedhik bondo donya paduka udhanakaken kagem kamulyanipun para kawula wonten ing Praja Ngamarta. Lah inggih mekaten. Leres. Sakmenika kawula ing Praja Ngamarta sampun tata titi tentrem saha anuhoni dhateng sedaya parentah paduka Yayi Prabu Duryudana. Menika sampun mratandhani kalamunta jaba jerone Praja Ngamarta menika sampun dados darbek paduka. Mila wonten unen-unen sedumuk bathuk senyari bumi Ngamarta sampun dados pangayoman paduka. Mila ngantos wonten tiyang badhe arepat kedah paduka belani kanthi pecahing dada wucahe ludira.
Nyuwun wonten ing arsa Ratu iki. Yogyar anak Prabu tak tompo ora liwat pujo pangestune bibi kebak tampanono yogyar Nggih kula tampi Gusti. panembahan Nini Kunti kula ngaturaken sembah pangabekti mugi Kunti wis tak tampa lho. Yo amun pangestune pun apa wae bantu milih tumrap jeneng sira. Puniki kula tampi kabudi ing Gustaku kian dadosno jejih Gusti Kunti. Yogyar anak Prabu kepiye Wonten kados menapa Indya Kanjeng Bibi arep wonten ing Praja Astina. Yogyar anak Prabu Duryudana praptane bibi ing negara Ngastina kang sepisan mertinjo kayuananing anak Prabu Duryudana sakadang kang kaping pindho praptane bibi ing kene minangka dutane kadang Pandhawa Mawartosipun kula sakadang kula miko boten wonten perwito salajengipun paduka bareng atur minangka duta perkawis menapa Yogyar kudune jeneng sira ora lali ora kalepyan babagan prajanjen suk rikala pundi janji pun bibi amung ngemutake marang jeneng sira sarene wektu iki kadang Pandhawa wis bangkit saka ngakoni paukuman 12 warsa lawase lan sakwarsa kanthi upetan pranyata ora kajenengan dening kadang Kurawa kula kadangmu Pandhawa jaluk bali negara Indraprastha lan sak sigar semangka kang dadi wewenange kadangmu Pandhawa Nanging sanaya menawi wonten ulunging penggalih paduka kepareng ora kantonya wonggo ingkang badhe atur pawangsulan dhateng sabda pangandikanipun Ratu Jimat. monggo Kakang Mas. Nuwun mangke Kanjeng Ratu Kunti Talibrata. Saderengipun kula nyuwun agunging samudra pangaksami menawi to ing samahe atur kula anerak dhateng Trapsilangrangger nanging kula kinten bab perkawis menika kedah kula ndharaken wonten ing pasirakan agung menika Ratu Kunti tiyang ngasta tusraning praja menika kedah anggadhahi jiwa satriya ingkang linangkung nanging
gumun raos sing manah kula. Kene yo tiyang ingkang sampun kecalan jiwa kasatyanipun. Liripun. Pandhawa nglampahi wana prasita sadangune kalih welas warsa menika nyatanipun sampun mepesaken jiwa kasatyanipun. Kene yo wonten satriya kok nggih tegel mentala lan kumawani ngongkon wong tuwane sing kudune dipundi denaji-aji nanging raya-raya mung dadi gedibal mung dadi wong kongkonan ngono kuwi jare satriya kang bakal njaluk bali kalungguhan prajane. Ebo bakal kepiye yen wong alasan wong sing musran duwe unggah ungguh bakal ngasta pusraning praja. Ratu Kunti Pandhawa menika kondhangipun satriya jagoning para dewa ingkang kinudang saha kakondangaken jagat lamun jiwa kasatriyane menika boten wonten ingkang anggun. Nanging kasunyatan kalenggan menika kula menika isin paduka menika jejering ibu jejering wong tuwa menapa paduka menika mboten nate kulang-kuluk dhateng putra-putra paduka Prapandu. Yen kula dadi Kunti menika wirang kula isin kula wirang pedah apa dadi wong tuwa yen dadi kongkonane. Kalilan ngono aku kang bakal mangsu. Reweteh kaya betek sewandung jagung kaya pandhita ulang muruh marang murid. Ucapmu kang kaya mangkono berkilating tatik redek nyamber koyong-koyong bletak-bletak ora saku yen Pasukarno. Aku tak takon kon murid ana alam donya iki srawungmu ngono marang manungsa apa kewan ya yen to srawungmu karo manungsa nanging gini yo kalakduk solah bawamu mati rasamu Pasukarno nanging lamun srawungmu ngono karo sato kewan munku kok jangkep onco indra karena Ger Pasukarno Ramuka yen tos mati rasamu
apa berang rasa Ger wiwit madya nganti usana ucapmu ngono gawe goreng Nini Kunti gawe kelaning Nini Kunti nang sira ngono dudu patrape manungsa aku ora bakal akeh paring pangandika kelawan jeneng sira Narpati ngawungga Basukarna nanging aturku kang pungkasan iki jerengen kuping rungokno kanthi pratitis sapa sejatine Nini Kunti sanadyan to iki ora trep dak antaragi rungokno yen to Nini Kunti ngono wanudya kang wis nglairake jeneng sira kanggo setan foto cek-cekan ono satro bagus ngagrak ono satai ono ojo mati tanpa aran sopo kekasih ngendi kasatrianmu yo yakso ditepungake wae aku Arjuna yo Janaka wingking saka kasatriyan Madukara banjur wis sapa ngendilan sapa kang dadi tengermu ya Allah pidaksa aku sing tunggu balaske Gus Janaka iya taran sedyamu Gus ora usah dandak takon warna-warna jeneng sira wis wani ngandhut lakune Janaka ing kena tak eman marang sumingkir saka papan lah iki wewengkonku kudune sing sumingkir jeneng sira yen to jeneng sira ora gelem sumingkir dadi mangsaku sing tak wedeni apamu ora kalah omonganmu klemak-klemek ngabangke kuping gigit sing pelapit tukel
Gedabus bersama Urip Bonus Channel.